bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah langgar at-taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel kitab Taqriratus Syadidah. Ngelanjutaken hukmus syar'i sing wada'i. Kalau wingi nembe sepisan tok nggih, sebab sak mangke sing nomor kali wasyartu. Yang kedua hukum wada'i, tinjauan dari ibadah yang atau yang terkait dengan ibadah yang dikerjakan. Sing pertama wingi sebab, contone adzan niku menjadi sebab datangnya kewajiban sholat. Sebelum adzan atau sebelum masuknya waktu sholat, kewajiban sholat niku nggih belum terjadi. Wong gak sholat mboten napa-napa. Koyok ngenten iki kita ndak sholat isya, ya pancen durung wajib. Lho, sholat 5 waktu itu kan wajib. Wajib nek wis masuk waktunya. Lah masuk waktu itu menjadi sebab wajibnya sholat. Wajib kan wingi niku, hukum taklifi niku wajib. Kita wajib sholat. Tapi wajibnya sholat itu tergantung sudah tiba sebabnya atau belum. Yaitu masuknya waktu sholat itu menjadi sebab kita wajib melakukan sholat. Karena sebabnya belum masuk, ya belum wajib. Nah niku jenenge sebab. Wajib niku taklifi kepada kita, hukum yang terkena kepada kita sebagai hamba Allah manusia. Sementara sebab niku terkait dengan peribadatan yang akan dikerjakan tadi, sholat misalnya. Yang kedua asyartu syarat lughatan ing dalam arah lughae bahasa iku ta'liku amrin, gantungake perkara suwiji bi amrin kelawan perkara liyane. Adanya sesuatu itu menyebabkan adanya yang lain. Tidak adanya sesuatu ini menyebabkan tidak adanya yang lain. Berarti ada tidaknya niki menjadi syarat. Nek ono berarti ya ono. Nek gak ono nggih gak ono. Niku secara bahasa niku ngoten. Kullun minhuma fil mustaqbal. Kullun utawi saben-saben suwiji minhuma saking amroini niki. Nek ana iki ya ana iki. Niku karo-karone fil mustaqbal. Ing dalam zaman kang bakal diadepi. Niku secara bahasa. Wastilahan lan utawi syarat secara istilah fikih. Istilah fuqaha iku ma yalzamu min adamihil adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun. Ngoten niku kakean al niku. Lidzatihi ya iku barang yalzamu kang mesti luzum pasti min adamihi saking ora anane syarat apa al adamu ora anane ibadah utawa sesuatu niku. Contone bersuci. Salat itu dianggap tidak ada ketika bersuci itu tidak ada. Niki jenenge ma yalzamu min adamihi al adamu. Ketika ini tidak ada, maka itu juga tidak ada. Ketika bersuci, toharoh, wudu misalnya,
tidak ada kok nekat sholat, maka sholatnya juga dianggap tidak ada. Ya durung sholat, wong durung wudu. Lho wis iku mang aku wis sujud petang rakaat. Lah tapi wis wudu apa durung? Durung. Batal kan wudune? Iya, ya berarti durung sholat. Nah, tidak adanya sebab wudu niku toharoh itu bersuci itu menjadi syarat. Syarat niku ngoten niku lho nggih. Nek syarat itu tidak terpenuhi, berarti ibadah yang dimaksud juga tidak terpenuhi. Niku jenenge mayalzamu min adamihi opo al adamu. Nggih, kula gawe isyarat ngenten iki cek gampang mahamno. Mayalzamu min adamihi opo al adamu. Nek niki gak ana ya berarti iku gak ana. Niku ngonten niku. Status seperti itu, posisi seperti itu namanya syarat. Sampeyan nek iso bangun candi kabeh 1000 dalam semalam, aku gelem dadi bojo sampeyan lah. Candi 1000 niku jenenge syarat. Roro Jonggrang ngoten niku lho. Syarat niku ngoten nek ana nggih, nek gak ono berarti ya gak ono. Tapi nek ono wala yalzamu niki bedane kali lughah. Wala yalzamu lan ora mesti, tidak harus min wujudihi saking wujude syarat apa wujudun wala adamun. Tidak mesti dengan adanya syarat apa wujudun wujude ibadah wala adamun lan ora anane ibadah lidzatihi krana arahe zate ibadah. Tapi kalau syarat terpenuhi belum tentu sholatnya juga terpenuhi karena masih ada faktor-faktor lain. Ono rukun, ya, enten manek nanti di belakang. Ada rukun, ada manek. Nek rukunnya gak dipenuhi ya gak sah. Batal. Walaupun syaratnya sudah terpenuhi. Wis wudune wis bagus. Nggih. Sempurna, gak ono kurange. Ya wis salat, tapi salat niki tidak melaksanakan rukun. Nek syarat wis terpenuhi, tapi rukun salat Fatihah gak diwaca utawa rukuk iktidale gak adek tumaknina. Walaupun syarat sudah terpenuhi, sholat bagaimana? Belum tentu terpenuhi juga. Karena masih ada faktor lain yang menentukan keabsahan atau kesohihan sah tidaknya sholat. Tidak hanya tergantung dengan syarat. Tapi kalau syarat tidak ada, maka sholat pasti dipastikan tidak ada. Paham nggih? Niku jenenge definisi. Apa syarat itu? Kalau tidak ada syarat maka tidak ada ibadah. Niki misalnya sholat kayak gampang no. Nek gak ono syaratnya sholat berarti sholat ya mesti gak ono. Karena kalau syarat tidak dipenuhi sholat pasti tidak sah. Pasti wis mboten ada insya Allah sholat pasti tidak sah. Syaratnya sholat nutupi aurat walaupun sujud rukuk bagus tapi auratnya gak ditutup nggih tetep mboten sah. Rukune wis dikerjakan semua, mboten sah wong syaratnya gak dipenuhi. Tapi kalau syaratnya sudah dipenuhi, sholatnya apakah mesti sah? Ya iso sah, iso mboten sah, belum tentu. Niku maksudnya wala yalzamu min wujudihi, tidak mesti dengan adanya syarat itu kemudian sholat ini, dalam hal ini contohnya katakanlah sholat terus mesti ada atau mesti tidak ada, ya gak mesti. Ya iso ono sah, maksudnya ono niku, ya iso gak ono mboten sah. Karena tergantung dengan perkara lain. Nek lidatihi mboten mesti. Niku ngoten. Nggih contone salat dengan wudu niku wau. Wudu itu syarat. Salat itu yang disyarati. Nek syarate gak ono
berarti sing disyarati nggih jelas gak ono. Tapi nek syarate ono, sing disyarati iso ono, iso gak ono. Karena ada faktor lain yang juga menentukan. Ndak cuma syarat tok. Ada rukun, ada manek. Misalnya wis wudu, salate yo syarate wis terpenuhi. Bajune ya wis nutupi aurat, wis madhep kiblat. Tapi ternyata ada manek, ada penghalang nopo? Lho, ternyata bener wis wudu tapi khete iku sik durung mampet Ya masih wis wudu sempurna, salate rukune sempurna tapi maneknya masih ada, nggih mboten sah. Nah niku maksudnya faktor lain yang menentukan. Yang ketiga al-mani'u niki. Niki hukum wad'i. Hukum syar'i yang wad'i. Lughatan ing dalam arah lughote iku al-hajizu awil hailu baina syai'aini. Siiran niki lho mboten jelas cara kula siiran niki. Yasmara iku lapo gawe siiran niki. Niki lho bait-baite niki lho. Bait-baite niki kan karuan tarhim rumin. Assalatu wassalamu alaik. Niku malah mboten enten apian rumin. Apian tarhim rumin niku. Nggih. Niki nggih mboten maksud kula baite niki. Baite niki kula nate nyemak nggih wis bait-bait biasa mboten bait-bait syair-syair ngoten mawon lho nggih. Syair-syair sing ya mboten selawat nggih mboten. Munajat nang Allah ngoten. Jadi kadang kita niku disetir karo napa sing nyetel radio nduk Yasmaran. Sing nyetel radio Yasmaran niku kepingin nyetel napa ya wis masjid sak Jawa Timur iki katut kabeh. Niki kan saking Yasmaran niki ide ngelebokno syair niki. Niki otomatis satelit. Tapi niki saged mboten tapi niki mundhut saking pundi? Berarti jamnya kan mengadopsi toko Yasmara ya. Setelan jam niki lho. Tapi satelit. Lah nggih. Pas padha ngoten. Nggih, pusate niku niru Yasmara nggih. Cara dirubah mboten saged. Misale gawe tarhim ngoten, mboten gawe ngenten. Shalatu wassalamu alaik. Setelan ten mriku. Nggih jam niku. Lah nggih. BE saged di input napa? Sing nggih saire niki kaya file-file ngoten lho nggih. Kaya file HP ngoten nggih. Saged dicabut terus dilebokno yang lain. Nggih. Nggih jame. Almani'u utawi perkara kang nyegah niki untungnya nduk Masjid Lindu kula ngaji di beberapa masjid Baitur Rohim, Al Hidayah Tawangsari, An-Nur Duku Menanggal niku nggih pas ngaji ngenten iki moro-moro pedhot wis tak mirip melayu mateni. Tiap ngaji ngoten niku. Nggih, tiap ngaji. Nah niki kan sik masjid maksudnya bukan di lokasi sini walaupun banter. Tapi mesti kaget nggih. Mesti kaget. Konsentrasine niku mesti tek wis mandek niku mesti Baitur Rohim niku nek Selasa niku lho 2 Selasa sekali niku mandek. Tek wis tak mire terus utek-utek bingung ngonten jebol apa ngonten. Nggih ana apike tapi ya gak ana mboten apike nggih, otomatis nggih.
Almani'u utawi kang nyegah lughatan ing dalem arah lughate iku al-hajizu. Perkara kang ngaling-ngalingi, hajiz penghalang. Awil hailu utawa kang menghalangi sami, hajiz kali hail niku sami. Baina syai'aini ing dalem antarane perkara loro. Secara bahasa sing jenenge manek niku sesuatu yang ada di tengah, yang menghalangi sebelah kanan dengan sebelah kiri, menghalangi satu terhadap yang lainnya. Sing nduk tengah-tengah niku jenenge manek. Nggih, penghalang, pencegah dari sampainya sesuatu kepada sesuatu yang lain. Misalnya nek wudu niku manek niku cet. Nggih. Manek niku oli. Manek niku napa misale sing menghalangi lilin yang menghalangi air sampai kepada kulit. Syai'aini niku loro niku wau, banyu karo kulit. Niki gak iso ketemu karena ada manek di tengah-tengahnya niku. Lah niku dibahas ten ngene hukum niku dibahas. Statusé manek iki ya apa? Lho nek ana manek ya wudune gak sah. Nggih. Wastilahan lan manek, definisi manek ing dalam istilah fuqaha iku ma barang yalzamu kang dadi mesti min wujudihi saking wujude ma niki sing ten Jawi kepireng, Bu? Kepireng mboten? Kepireng nggih. Nggih. Yalzamu kang mesti min wujudihi saking wujude ma apa al adamu ora ana. Nggih. Wa min adamihi al wujudu. Kalau manek itu ada, yalzamu min wujudihi apa al adamu tidak adanya ibadah. Cara manek niku cet, al adamu niku wudu, berarti nek cete ana nduk tangan wudune mboten enten. Wudune dianggap tidak ada. Niku maksudnya yalzamu min wujudihi, pasti kalau manek itu ada maka wudu itu tidak ada. Langsung nang contoh. Ketika cat itu ada, lilin itu ada pada kulit, maka wudu pasti tidak ada. Lu wis tak baso iku mang wis roto, tapi kan ketutupan lilin, ketutupan cat, masih yo wis wudu dianggap gak ono sebab cat, lilin, minyak, oli sebagai manek itu wujud. Ketika manek wujud maka wudunya ndak ada. Niku yalzamu min wujudihi opo al adamu. Kalau ini ada maka itu dipastikan tidak ada. Nggih. Wa min adamihi lan saking ora anane. Kula soalnya terus terang terganggu nggih, kalih swara niki terganggu. Konsentrasine niku mboten saged. Buanter soalnya. Nggih. Wa min adamihi lan saking ora anane manek. Nggih. Maksude yalzamu min adamihi apa wujudun wala adamun. Oh, wala yalzamu lan niki termasuk kurang niki kurangnya kitab Takriratus Sadidah niki. Jadi asale niku wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun lidatihi. Sampai tambahi ngono nggih. Wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun. Wala yalzamu lan ora mesti nggih, ora mesti, tidak harus. Jadi waliane syarat wau. Min adamihi saking ora anane manek
tidak mesti kalau maneknya itu tidak ada, lalu wudunya dianggap ada, mboten mesti. Atau dianggap juga tidak ada, nggih mboten mesti. Nggih. Contone niku wau, nek cete ana, wudune pasti gak ana. Tapi nek cete gak ana, napa wudune mesti ana? Nggih mboten mesti. Nggih. Bisa jadi wudune nggih tetep gak ana karena tidak memenuhi fardunya wudu. Ada faktor lain. Wis dibasuh tapi sikute sik garing. Walaupun nduk tangane wis gak ana minyak. Tentangane niki wis gak ana oli. Tapi karena sikute garing nggih, sikute niki garing, walaupun gak ana minyak, walaupun gak ana uli, nggih wudune tetep mboten sah. Tapi nek ana uli mesti mboten sah. Nek gak ana uli ya iso sah, iso mboten sah. Sah nek dipenuhi fardune membasuh wau, batasane membasuh wau. Betul membasuh atau sekedar mengusap. Wayahe dibasuh tapi diusap, nggih mboten sah. Walaupun wis gak ana cete. Nggih, gak ana cete, tapi wong tangan niku wayahe dibasuh tapi dadak diusap. Ya wis rata, tapi wong diusap padahal kudune dibasuh. Lah berarti niku dianggap tidak ada juga. Walaupun maneknya sudah tidak ada. Paham nggih? Dadi waliane syarat. Nek syarat niku syarate gak ana, maka ibadahe mesti gak ana. Tapi nek syarate ana, ibadahe gak mesti, ya iso ana, iso gak ana. Contone wudu. Wudu niku syarat. Nek wudu gak ana, berarti salate mesti gak ana. Tapi nek wudune ana niki syarat. Salate ya iso ana, ya iso gak ana. Nek manek waliane. Nggih. Kalau maneknya ada, nek wudu wau kan tidak ada. Wudu gak ana, salat gak ana. Nek niki waliane. Nek manek ana, mboten tidak ada. Ada, maneknya ada. Ana cete, ana oline. Maka wudu dipastikan tidak ada. Waliane kan. Wudu dipastikan tidak ada. Tapi kalau maneknya yang tidak ada, nggih, berarti cara wudu ngoten kudune wis sah, tapi ternyata ya iso gak sah. Lho wis gak ono manek kok. Lah tapi sampean wayahe dibasuh, diusap, wayahe sikute teles, sikute garing. Lah niku berarti boten sah. Walaupun maneknya sudah ndak ada. Penghalang air sampai ke kulit sudah ndak ada. As-sahihu yang keempat, sahih lughatan ing dalam arah lughate iku diddus saqimi. Iku diddus saqimi lawane secara bahasa nggih. Sehat niku lawane loro. Sehat niku lawan daripada sakit secara bahasa. Sahih niku kan berarti sehat. Sahih niku bahasa asale niku sehat. Nggih. Cara mriki sehat. Lawane sakit. Tapi di dalam istilah fikih sing dimaksud sahih mangke nduk hadis beda malih. Nggih. Istilah niku melihat dibahas oleh siapa. Karena ini yang membahas fuqaha, para ahli fikih nggih melok istilah fikih. Yaitu ma istajma asyurutu al-mu'tabaratu fihi sawaun akana ibadatan am muamalatan. Yaiku barang istajma'a kang dadi kumpul apa asyurutu pira-pira syarat, nggih termasuk rukun barang. Nggih. Al-mu'tabarat
Oh, istajma'a kang ngumpulake ngoten nggih. Kang ngumpulake apa ma asyuruta ing pira-pira syarat al mu'tabarata kang diwilang-wilang. Syarat yang dianggap syarat sing muktabar. Maksudnya syarat yang betul-betul syarat. Bukan syarat yang dipaksakan, duduk syarat tapi disyarat-syaratno. Mboten, memang syarat yang sebenarnya niku maksudnya al mu'tabarata fihi. Nggih. Sawaun akana ibadatan. Nggih. Padha uga ana apa sahih nggih, apa syarat nggih saged. Iku ibadatan ibadah muamalatan utawa muamalah, baik itu terkait dengan ibadah atau terkait dengan muamalah. Baik itu terkait dengan ibadah atau terkait dengan muamalah. Sama, kalau sudah terpenuhi semua berarti nggih sah. Kalau ada yang tidak terpenuhi berarti mboten sah. Yang kelima al-fasidu, fasid, rusak. Dalam bahasa lain al-batilu, batil. Lughatan ing dalam arah lughote. Iku diddus shahihi lawane shahih. Nek wau sah, nek niki mboten sah. Mboten sah niku berarti rusak. Mboten sah niku berarti batal. Lah niki hukum terkait. Iki hukume apa iki? Ya batal. Lah niku kan termasuk hukum. Iki hukume ya apa iki? Oh iku sah iku, sah. Lah niku kan termasuk hukum. Tapi beda dengan wajib, sunnah, mubah, makruh, haram yang kemarin. Niku juga hukum, tapi niku hukum terkait orang. Nek niki hukum terkait ibadah, terkait amalan, amaliyah. Nah niku gampangane ngoten. Nek taklifi niku orangnya, hukum terkait orang. Nek wad'i niku hukum terkait amaliyahnya. Iki amaliyah ya apa iki? Ono penghalangnya apa enggak iki? Cara amaliyah wudu. Wudu iki ono penghalang apa enggak? Maneke wis ilang apa enggak? Syaratnya sudah terpenuhi atau tidak? Sebabnya sudah hadir atau belum? Nah niku wadai. Termasuk niki sah atau tidak ini? Oh nek wis terpenuhi kabeh ya sah. Syarat rukun terpenuhi sah. Nggih. Al mu'tabaro. Contone sing mboten mu'tabaro di dalam fikih lho nggih. Khusyuk. Khusyuk itu tidak menjadi syarat sah di dalam fikih, tapi menjadi syarat diterima. Syarat qabul. Lah diterima niku mboten bahasan fikih. Iki salate diterima apa enggak niku mboten bahasan fikih. Bahasan fikih niku sah apa enggak iki salate. Oh gak sah. Lho kok iso? Lah iku salate aurate ketok. Gak ditutupi segera. Lah iku imam memang hadas ngentut. Lah nek imame gak sah berarti makmume ya gak sah. Iya makmum sing ngerti nek imame batal, salate makmum sing ngerti imame batal ya melok batal pisan. Lah niku batal sah niku dibahas di dalam fikih. Tapi nek iki diterima apa enggak? Salat ngene iki diterima apa enggak? Niku mboten bahasane fikih. Nggih. Mboten bahasane fikih niku. Fikih mboten bahas diterima napa mboten diterima. Nggih. Fikih niku bahas sah atau batal, sah atau tidak. Lah niku dibahas ten fikih. Saged ditentukan. Tapi nek diterima mboten diterima mboten saged ditentukan. Nggih. Nggih ideale nek fikihne terpenuhi engko diterima, tapi nggih tetep mboten mesti. Nggih, tetep mboten mesti. Utawa ideale niku syarat rukun terpenuhi terlebih dahulu baru bisa diterima. Lah nek syarat rukunnya gak dipenuhi ya mesti gak diterima. Ngonten niku nggih koyokane bener tapi nggih gak mesti, sebab kadang-kadang Gusti Allah niku luwih ngerti. Dohire syarat rukunnya gak terpenuhi tapi Gusti Allah nek nerima
Kan niku hake Allah juga. Misalnya wonge ana udzur, tapi kita gak ngerti udzure wong niki. Dia merahasiakan udzurnya. Nggih. Kenapa kok sholatnya seperti itu? Ternyata dia ada udzur. Oh, ternyata dia ana udzur sakit misalnya utawa ndak ada lagi baju. Awak dhewe ketemu wong do alas, sholat gak gawe baju. Oh, gak gawe kelambi kok sholat. Lah ya apa wong do alas gak ana kelambi? Kelambine ilang. Pas adus kentir. Nggih. Misale ngonten. Mboten saged ya wis salat gak adek baju. Kum-kum nduk lumpur, awake dilumpuri, sekirane aurate ketutup gak ketok. Warna kulitnya gak ketutup, ditutup dengan lumpur, wis dheweke salat. Kita sing nontok salat model opo mosok diterima salat ngono iku lah. Jadi kadang-kadang yang kelihatannya ndak terpenuhi tapi bisa diterima. Wong diterima tidak niku urusane kali Gusti Allah. Tapi nek fikih niku bisa menilai sah, tidak sah. Niku fikih saged menilai. Nggih. Mboten kok ya terserah Gusti Allah sah kali mboten. Oh ndak. Fikih bisa menilai. Nggih. Niku kriteria fikih sah tidak sah niku. Tapi nek diterima atau tidak niku mboten kriteria fikih. Niku Allah, haknya Allah. Kitabut Thaharati utawi iki ku kitab nerangake thaharah. Kitabut Thaharati takrifut thaharah. Definisine thaharah, lughatan ing dalam arah lughah bahasa. Selalu begitu. Fikih niku ketika menyebutkan istilah baru sebelum dibahas kita harus tahu definisinya dulu. Nggih, sebab tak kenal niku tak sayang. Nek gak ngerti definisine engko dibahas jeru-jeru iku mang bahas apa sih iku mang? Gak ero aku lah wong pancen gak ngerti thaharah iku apa. Thaharah iku apa sih thaharah iku? Tak kira jenenge wong. Nggih, tak kira adike Thahirin. Sing wedok iku jenenge Thaharah, mase Thahirin. Lho, gak bahas Thahirin karo thaharah iku adik kakak. Iki bahas bab bersuci. Secara bahasa iku an-nadhafatu bebersih. Nggih. Kapan disebut thaharah berarti bersih-bersih. Ayo thaharah. Secara bahasa ayo bersih. Wal khulusulan murneake ngosongno, ngilangno minal adnasi saking pira-pira kotoran al khissiyati kang bangsa nampak. Kotoran yang nampak. Niku bahasan thaharah secara bahasa lho nggih. Nah, satu dereng selesai ternyata definisine bahasa niki dawa. Contone membersihkan nggih. Mboten mensucikan mboten. Pokok membersihkan niku termasuk thaharah secara bahasa. Jenengan garis bawahi secara bahasa terlebih dahulu. Secara istilah syariat nanti yang kedua. Membersihkan dari kotoran. Kotoran itu ada dua, ada kotoran yang nampak khissiyah, contohnya katoharoti anil hadasi wal khobas. Toharoh dari hadas, koyok wudu niku kan nampak, mandi niku nampak. Nek hadasnya mboten nampak, tapi wudunya kan nampak, mandinya kan nampak. Wal khobasi lan berseni saking najis, dibasuh, disiram, najis mukhafafa, mutawassito, mughalladho. Niku kelihatan. Oh kok dibasuh ping 7. Lho kok dicampur debu? Berarti iku najis mughalladho, tampak. Utawa membersihkan kotoran yang sifatnya maknawiyah. Wal maknawiyah kat toharoti anil amrodil qalbiyah. Koyok bebersih saking piro-piro penyakit kang bangsa ati. Niku nggih diarani thaharah. Thaharatul qulub, berseni ati secara bahasa. Tapi fikih mboten bahas niki. Nggih. Kal ujubi koyok berseni ati teko sifat ujub, bangga diri. Wal kibri lan takabur, sombong diri. Wal hasadi lan hasud, iri.
Waria ilan pamer. Lah niku dibersihkan berarti niku nggih toharoh, tapi toharoh maknawiyah. Toharoh yang sifatnya niku makna hati. Nah niku ngoten. Wa syar'an wallahu a'lamu bissawab. Syar'an niki luwih dawa malih. Nggih. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, menawi enten sing ditangletno monggo. Nggih. Kalau saya habis ngecat pintu rumah, kemudian waktu sholat sudah datang, saya selesai sampai siang, saya itu ambil sholat dan seterusnya. Setelah selesai ada teman yang menunjukkan itu di sikumu ada sedikit yang nempel. Dalam kondisi seperti itu, apakah kita harus mengulang atau berhenti? Kaitannya dengan sholat. Nggih, mengulang. Kaitannya dengan sholat. Pada saat sholat kadang kita itu fokus antara pikiran dan hati. Tapi kadang pada rakaat kedua ada gangguan. Apa itu sudah termasuk manik? Dan bagaimana cara fikih? Gangguan contohnya ya napa? Pikiran itu melayang-layang. Nggih, utawa swara rame utawa nggih. Nggih. Sing pertama setelah sholat baru ngerti ternyata sikile niku ngincaki cet. Nggih. Dan niku pasti sebelum wudu tadi. Kecuali nek niku napa pasti setelah wudu. Nggih, ngincaki cete niku lho nggih. Ngecete niku sadurunge wudu, nek ngecet jelas eling, tapi ngincaki cet niku kadang-kadang gak jelas. Iki ngincaki cet iki sak badane wudu apa sadurunge wudu. Nek sak badane wudu mboten masalah. Nggih kan? Selesai wudu terus ngincaki cet. Ndak pengaruh karena itu tidak terkait dengan keabsahan sholat. Sholat sikile ketutup cet, ketutup kaos kaki, tetap sah sholatnya. Tapi kalau sebelum wudu, wudune mboten sah, berarti nggih sholatnya diulang. Kalau yakin kena cet niku sebelum wudu, berarti wudunya dipastikan tidak sah. Kalau wudunya pasti tidak sah, nggih, sholatnya mboten sah. Sami kali mantun sholat dadak didelok sarunge niku enten nek nang kitab niku nggih. Enten manine, ana spermae. Lho. Kok ana sperma nang ngone sarungku iki? Kaku-kaku ngoten niku. Wah, iki kapan iki? Spermaku, tapi yo nek duduk spermaku spermae sapa? Gak mungkin wong sing gawe sarung aku tok. Nggih ya. Terus nduk omah yo karo sapa? Kecuali nek nduk pondok iso disempet koncone. Nggih. Tapi nek nduk omah ya iki berarti aku. Kapan iki yo? Lah ngoten niku apa turu mambengi, apa turu sing 2 hari sebelumnya aku gawe sarung iki durung ganti 3 dino misale. Aku sarung iki 3 malam. Mani iki batale. Niki kan kok terkait dengan dia sholatnya mboten sah kabeh niku berarti. Junub mulai hari apa 3 hari yang lalu atau 2 hari yang lalu atau tadi malam. Lah ngenten iki nek cara fikih dinisbatkan kepada yang terdekat. Dihukumi yang tadi malam. Naubatal akhirah. Nek cara istilah fikih naubatal akhirah. Giliran terakhir itu yang bisa dijadikan pegangan hukum. Karena dia ndak tahu apakah kedua atau ketiga atau terakhir. Terakhir niku yang diambil. Koyok ngenten niku. Kalau sudah ditentukan tadi malam, berarti subuh, duhur, asar, maghrib, ilinge ba'da maghrib ngenten iki misalnya. Ngertine mani sperma niku ba'da maghrib. Berarti subuh, duhur, asar, maghrib disolati malih. Ada lagi. Aku harus mandi besar iki. Jadi status junub mimpi basah niku yang dilihat fakta ada spermanya. Niku koyok ngonten wau. Ono cete niku kan fakta. Fakta bahwa cet itu menutupi kulit.
Apalagi kita sendiri sing ngecet, jelas ngerti, oh iki aku ngecete sadurunge wudu mang. Berarti niki wis kenek cet sadurunge wudu, berarti wudune mboten sah, nek wudune gak sah, salate mesti gak sah wong wudu niku syarat. Nggih, wudu niku syarat. Berarti harus diulang lagi. Nek cara kula contohno, kula jerokno nang contoh kedua niku wau, berarti mulai karena dinisbatkan tidur yang tadi malam, faktane enten sperma. Beda nek krasa mimpi basah tapi didelok nduk sarunge mboten enten napa-napa niku nggih gak dihukumi junub. Prasane mambengi waktu turu niku mimpi basah. Nggih, ngerangkul kudanil sampai mimpi basah misalnya. Keluar sperma, perasane waktu turu, tapi begitu tangi dideloki mboten enten. Nggih. Tangi niku digoleki mboten enten. Lho, padahal mambengi iku enak krasa metu nggih. Ngimpi turu karo widodari misalnya, terus junub dalam mimpi. Begitu bangun digoleki spermae mboten enten, nggih berarti gak wajib mandi. Karena ndak ada sperma. Wong mimpi niku kan bisa saja tidak ada keluar. Jadi mimpi niku diarani junub nek mimpi basah. Mulane enten gandengane basah. Basah niku spermae medal. Nek mboten basah, mimpi tok mboten wajib mandi. Karena ndak nyata. Mimpi itu ndak nyata. Nek sperma niku nyata. Sami kali chat niku nyata. Maka kalau yang pasti nyata nggih mboten sah. Beda nek ragu-ragu wau iki kena chat iku sadurunge wudu apa sakmarine wudu. Lah niku mboten saged dihukumi. Nggih. Mesti khilaf, ngoten niku mesti khilaf. Terus yang kedua, nggih niku sami diterima atau tidak wau. Diganggu niku selama syarat rukune salat niki masih terpenuhi nggih sah. Nggih. Diganggu niku lho nggih, salat diganggu. Digudo misalnya, selama syarat rukunnya itu terpenuhi, tidak bergerak 3 kali, tidak tertawa, auratnya tetap tertutup, badannya tetap menghadap kiblat, syarat napa rukun-rukun salat yang lain dikerjakan, yang membatalkan tidak dikerjakan, nggih sah. Sah lho nggih. Diterima mbotene? Lah mboten urusane fikih. Wonten niku wau nggih ya. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Kula request sing sadurunge adzan niku wau diilangi napa nek sing sadurunge isya nggih. Nggih, sebab ngaji niki wajib, sementara bacaan-bacaan niku mboten wajib kecuali adzan. Nek adzan mboten iso diganggu gugat. Tapi nek bacaan-bacaan niku termasuk pujian. Biyen ten ngelom niku mantun maghrib, mantun isya niku enten pujian. Sementara nduk pondok niku enten dinia. Niku nggih akhire nek ndamel kaidah niku ngaji ku fardhu ain, pujian niku gak wajib blas. Pujian, sholawatan niku mboten wajib. Setelah salat setelah adzan niku nggih. Nah, maka yai-yai waktu niku terus ngilangi. Maghrib gak adek napa mari pas isya niku gak adek ana maca Quran, gak adek ana pujian. Nek adzan tetep supaya mboten ganggu ngaji sing fardu ain. Dadi mboten krana kula mboten, tapi wajib itu jangan sampai kalah dengan sesuatu yang tidak wajib. Kok idahe ngonten. Dadi nek saged sing waswayahe ba'da maghrib sing badhe isya niku mestine saged niku nangone otomatis niku saged diilangi khusus isya enggak pakai niku mestine saged. Saged kondo nangone sing dodolan lah. Insyaallah saged. Mugi-mugi mawon. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika
asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.